Nggih, matur suwun. Aduh. Mau wis agek teko Pak kula sakit niku. Ora apa-apa. Kula mengke pripun ora apa-apa terus Le Murni Pak awak kula rada rasa-rasa. Ora apa-apa engko turu nek wayangan, turu ditabohi engko ya. Ning dung ning dung ning. Murni saiki wis waras meneh. Wah, Devin ya wah jero menak-menekke jarik ae kaya nggo lambaran apa ae. Etane meneh. Genduk. Devin. Lali yang ngene jamak. Yo, wah lah jan le kenase jamak. Yo, ndek. Nah, tak jaluk lu paling wangel dhewe sak donya. Nek ora kowe ala nggih iki ranyang. Nggih, jan manis sekali. Nggih, ini. Les. Wah. Wilujeng dalu, Pak. Wilujeng dalu. Omahku ki cilik. Aku pengen pancen pengen gawe omah cilik kae nek ngarepan dadi omah nek jero omah. Omah cilik wah dibleki cah papat nanti muntel. Gubuk asmara. Wah iki. Aku bawa ya, Wo. Gen ketok apike. Hah? Le bawa kae. Timbangane kanggo mutung. Yo. Yo go. Ora kok wetak sirahmu kok. Bapak iki go. Ya go. Tak buka sonji ya. Ya go. Sip. Aha. Ong. Bul kawin. Ya. Gubuk iku kaya mantos wargine pas lara anyang-anyangen kae. Sing digawe saka bambu gubuk iku sing digawe saka bambu. Terus ke manggon tengah sawah. Le nyaron sapa? Le nyaron masku dadi anak dalang sukir ki sing tunggal Pak Mbok ki Mbak Yuku wis meninggal, terus masku le nyaron kuwi terus aku terus adikku klelur karo wedok ning Jambi. Masmu Pak Diyono le nyaron kuwi semringah men. Mau mbok enom ya jagong. Piye? Kahanane piye? Kahanane. Ya. Kanggo leren bengi goleren bengi-bengi apa letak ning gubuk saikine jenenge gubuk asmara saka arep nyetak-nyetake saikine gubuk asmara gencetro langsung ke ya Pak gubuk asmara Devin. Wah. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren. Ayo Vin. Ning cagak kebak tulisan warna abang tandha isih nganten kakung kagem nganten putri. Hei hei hei. Tresno tanpa bantal tanpa kuasa
kebak tulisan warna abang tanda isih prawan jenenge gubuk asmara biyen kae kanggo aku tresno tanpa mental tanpa kuasa buat abadi ketahuan asmara gubuk kae nyimpen wardi wiwit biyen tuku saiki gubuk kae kebak itu tak goleren nganti gadah rina Ja, sip. Yuk. catetan sakjroning ati datang luntur saya merahati aku duwe dadi jarwo tak goleren ning gubuk asmara nggih matur suwun. Aduh. Mau wis agak teko Pak kula sakit niku ora apa-apa. Kula mengke pripun ora apa-apa terus lemurni Pak awak kula rada rasa-rasa. Ora apa-apa engko turune wayang, turu ditabohi engko ya. Ning dung ning ning dung ning ning dung ning. Murni saiki wis waras meneh. Wah, Devin ya wah jero menak-menekke jarik ae kaya nggo lambaran apa ae.